Aja ngalang-alangi lontar. Aku bakal ngumpati gunung iki. Apa Sekyadi wis ngerti gunung iki jenenge apa? Ora mungkin. Iki jenenge Gunung Cepyaka Tata Wates Negara Giri Bojo. Apa to sebabe jeneng sira ndak candhek? Mergo yen kowe ngliwati utawa nglumpati gunung iki bakale kowe kok kadenangan dening wong Magadha utawa Giri Bojo. Mergo sawang bunder kepleng ing papan ana pucuking Gunung Cepyaka kae tambur arane Kyai Gurnita. Tambur kae bakal muni dhewe tanpa tinabuh lan ana wong nyedak mrono. Sinuksmaya winadya ing ati sinimpen plenging kapu. Nyelok banget ing atase mung tambur duwe kekuatan sing kaya ngono. Mergo kae ora sak lumrahe tambur. Ning ngarep pun kakek lak wis kandha lamun ta Jarasandha ki ratu kejem, ratu sing wegis. Kaya sing dak kandhake ngarep lamun ta dheweke mbiyen karo wong tuane sing jejuluk Prabu Briyadata. Prabu Briyadata nalika semono nyuwun marang Purbani Hyang Agung supaya diparingi momongan. Banjur Dewa paring nugraha wujude pelem pertangga jiwa. Gandeng Prabu Briyadata ki garwane loro, Retnadi lan Retnadadi. Mula supaya adil pelem mau disigar dadi loro, didahar karo Retnadi, Retnadadi separo-separo. Kok sapa? Bareng cengar ing jabang bayi sakwise Retnadi lan Retnadadi mbobot mau, jabang bayi sing lair uga separo-separo bagian ndadekake kok lan gula tetapi rasane Prabu Briyadata. Banjur bayi separo-separo mau dibuang ana tengah alas, banjur ditemu dening Nyai Joro. Bayi separo-separo mau digawe malah bisa urip. Gandeng kumpule karo wewe lan uga kewan galak. Ora ngerti apa krama Prabu Briyadata. Sawise Jarasandha lamun ngerti wong tuane sing nyentrak iki apa kae. Seperti ini lur, kepulangannya Mbak Niken Salindri lur. Ini harus Jangan ganggu. Pak Rizal Mutia. Siap. Ya, atau petang menit. Lumayan. Petang menit kan tambah juga. Makasih, Pak. Aliran kerja sampai Serunya lur, mengantar kepulangan Mbak Niken Salindri lur. Ramu kalingan angan. Nah, ini mobilnya lur. Ini mobilnya Mbak Niken Salindri ini. Guling Mengko dhisik mipik sandangamu kowe iki ratu. Nendra kene mlebu ana negaraku Giri Bajra tanpa katerangan. Lha iki sapa iki? Prabu Jalasadewa aja kaget. Iki Ratu Ndrawati Sri Bathara Kresna iki kadang Ratu Ndara apa dewi Arjuna. Banjur ana wigati apa kowe mlebu ana negara iki? Prabu Jarasandha, aku titahi Gusti ingkang ditandur ana ing alam padang supaya ndherekake kabeh para umat rumeksa marang rahayune bumi saisine kanthi nyebarake rasa asih lan uga katresnan adhedhasar kautaman. Kowe ora perlu dongeng. Kabeh menungsa wis ngerti yen urip ana donya iki supaya ngajak marang karahayu. Yen pancen kaya mengkono ya gene wengis kang dadi tumindakmu ketitik. Kowe ngunjara ratu sing cacahe 97 bakal mbok pateni. Apa mataku kang kaya mengkono kuwi ngajak marang karahayon Jarasandha? Ruwata gogokmu Prabu Kresna. Menungsa kuwi pinaringan piranti gelem lan kapitayan jumbuh lawan keketeking ati lan tumangkari pikir. Apa aku luput ngugemi karo kapercayanku mongko tumrape wong ibadah lan manembah ngono anut lawan kapitayane dhewe-dhewe ora bisa dipaksa dening wong liya. Bener kang dadi ucapmu nanging kapitayanmu kuwi ngrugekake wong akeh. Awit ngorbanake nyawane wong pirang-pirang tegese tumindakmu iki ngrusak marang katentremane jagat. Nadyan aku mateni ratu nanging aku ora ngawur sing tak pateni ratu ingkang keblinger tumindak. Tegese kublinger tumindak iki kepiye? Cacane manembah, cacane ibadah beda karo Jarasandha. Kowe aja mintrani. Jare menungsa kuwi duwe kamardikan nentokake kapercayane dhewe-dhewe. Ning ndogene ana sing geseh panemu kelawan kowe kok banjur mbok pateni. Mergo manut.